aku diajari ibuku. Dan aku tuh disuruh kira bulan. Karena tandurannya subur. Wah, apa itu ini? Yo, kau kan siap mangan kalau mau nemu lah. Wes lah, aku siap sekolah jalan kaki nanti. Ya. Tuh. Kuwi banyune sing iki lho. Ya wis yo dibateni krane. Ayo. Aku njaluk pangapura ya kanca-kanca amarga aku kali ya dhewe kabeh. Jangan ngomong jangan aku malah dan kowe ora mateni krana. Makanya aku ora Rafael mateni krana ini. Nah, kanca-kanca kabeh ayo padha hemat banyu. Aja buang-buang banyu. Amarga banyu iku bukan penting kanggo kehidupan awake dhewe.